wis tungkap wahyaning mangsa kala dumateng kodrat pangwasing Gusti ingkang murbeng dumadi. Ing nalika semono wonten titahing Gusti ingkang asifat jalu mewah wanita ingkang samadya anetepi jejere gesang. Nganci alamat Dyamastuti godheng para pujangga ingkang dat pinundi-undi sarta angleluri Laksidaharja nulat edi endahing budaya luhung. Budaya teges budi lan daya ingkang tuwuh saking useking manah. Lah menika warnanira risang pinanganten putri ingkang sampun jengkar saking sasana busana. Busananira pinanganten putri patring biar sumur tamemba busananing sang raja putri. Gelungnya malang rirunje sekar melati ngagem kebayak bludru awarni langking renda kadya kencana rukmi. Dadotipun Sidamukti Prada binabyar gamparan rukmi sinulam benang emas. Wis sampurna pisanipun pinanganten putri ingkang sampun jumeneng satata ngraras angrantu rawing pinanganten kagung. Lah menika risang pinanganten kagung kang sampun jengkar saking sasana Palereman. Risang pinanganten kagung kang selisih nak Mas Bagus Rifki Ridho STRT putra saking Bapa Maksur dalah Ibu Umi ingkang mijil saking Laladan Panjen Kabupaten Malang. Lampaira pinanganten kagung lengkeh-lengkeh pindha sardula rupa. Sak pecak mangu, sak pecak kendel kadosa wonten manahipun pinanganten kagung wage-wage enggal kliwona, age-age enggal teka supadosa enggal-enggal sinandingan kalian sang putri Prameswari. Saking pinanganten kagung dalah pinanganten putri anindakaken liru sekar mayang sarana silang. Liru sekar mayang menika pinaringan artos pilih. Tujuan mugi-mugi saking keluarga pinanganten kagung dalah pinanganten putri saged manggun nunggal nyawiji dados keluarga agung. Adicara liru sekar mayang sampun paripurna salajengipun pinanganten kakung lumampah pinuju ing pinanganten putri badhe nindakaken adicara balang sada. Adicara balang sada ingkang dipun laksanakaken dening pinanganten kakung kawal dening pinanganten putri kanthi gantal. Sada utawi gantal kadamel saking ujungan sedang. Lumah lan krupe beda rupane nanging yen ginigit padha rasane. Adicara balang sadak kang dipun wales kalian gantal dening pinanganten putri sampun paripurna. Salajengipun pinanganten putri andhakaken adicara jawat asta minangka paring pangurmatan atas rawing pinanganten kagung. Adicara jawat asta sampun paripurna kalajengaken kapandhu dening Ibu Pangramu Busana Tatares Amura Salon pinanganten sariwit andhakaken adicara salajengipun. Adicara salajengipun nggih menika adicara midak tigan. Tigan kapidak dening suku tengen pinanganten kagung. Pecah putih raga kuning sukma. Salajengipun dipun walsuh kalian pinanganten putri kanthi toya sekar setaman. Pecahing tigan minangka lambang babaring wiji. Mugi-mugi pinanganten sarimbit punika anggenipun nglampahi mahdiyaning bebrayan agung. Enggal-enggal pinaringan ulasing Gusti ingkang arupi momongan-momongan ingkang dipun gulawentah sesarengan kanthi kebak tali katresnan jati.
Salajengipun nggih menika pinanganten Putri Hambasuh suku tengen pinanganten kakung kanthi tujuanipun ugi-ugi pinanganten kakung anggenipun bimbing keluarga tansah pinaringan rahayu wilujeng slamet pinanggihan amargi ingkang leres tumuju ing madyaning bebrayan agung. Paripurna anggenipun nandhakaken adicara midhaktigan salajengipun adicara junjung derajat nggih menika pinanganten kakung jumenengaken pinanganten putri minangka pratanja junjung derajatipun pinanganten putri. Adicara junjung derajat sampun paripurna salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tataris Samurasalon. Pinanten saripet andhiraken adicara salajengipun. Adicara salajengipun nggih menika adicara junjung derajat. Adicara menika kabudut saking ceresipun Nabi Adam saha Siti Hawa. Nalika semanten ditumuranaken wonten alam donya, Nabi Adam wonten tanah Arab, dalah Siti Hawa wonten tanah India. 700 langkung boten kepanggih salajengipun Nabi Adam nyuwun dumateng Gusti Maha Agung supados dipiningaken kalian Siti Hawa ndonga wonten ngajengipun Ka'bah lan Nabi Adam saha Siti Hawa dipun panggihaken wonten Jabal Rahmah. Menika filosofinipun adicara ngideri jagat. Adicara ngideri jagat sampun paripurna salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tataris Samurasalon pinanganten saripet andhitaken adicara ngunjuk tirta wening. Tirtaya banyu wening ateges werdine Gusti ingkang Maha Ening. Mugi-mugi pinanganten saripet anggenipun nglampahi mahdiyane bebrayan agung tansah pikantuk werdining Gusti ingkang Maha Ening ingkang arupi pitulungan-pitulungan saengga anggenipun nglampahi palakrama tansah pinaringan rahayu wilujeng tebya ing sambikala dadosa keluarga agung ingkang mangayu bagya. Paripurna anggenipun andhakaken adicara ngunjuk tirta wening kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tataris Samurasalon pinanganten saripet andhakaken adicara sindur kinayam. Sarana slendang sutolan rekta Kanjeng Rama mapan wonten ngajenge lagu. Duh Kanjeng Ibu minangka pepunden kula sangang wulan sedasa dinten kula wonten guwa garbanipun Kanjeng Ibu ngantos lair dumugining diwasa. Nanging kula dereng saged ngremenaken manah panjenengan Kanjeng Ibu. Wiwit wedal punika kula badhe nyuwun pangestu panjenengan bilih kula badhe miwiti palakrama. Pramila nyuwun pangestu panjenengan Kanjeng Ibu. Iya ngir anakku pangestu tak temporal liwat pendongane Ibu tampan iya ngir sing ati-ati momong keluargamu. Sampun salajengipun pinanganten putri sungkem dumateng Kanjeng Rama pun nggih menika anak Mas Bagus Rifki Ridho sungkem dumateng Kanjeng Ibu nggih menika Ibu Tia dalahni Mas Ayu Sandhya Ekananda sungkem dumateng Kanjeng Rama nggih menika Bapak Heri. Duh Kanjeng Rama ingkang ukir jiwa raga kula Kanjeng Rama, kula nyuwun duka Kanjeng Rama bilih kula dereng saged ngremenaken manah panjenengan nanging wiwit wekdal punika kula nyuwun pangestu panjenengan Rama kula badhe miwiti madyaning bebrayan agung Kanjeng Rama. Iya nggih anakku pangestu tak tampa liwat pendongane Rama dalah Ibu ya nggih tampanan sing ati-ati nggih mung nglampahi madyaning bebrayan agung. Muga-muga kabeh keturutan apa kang dadi panuwunmu anakku inggih Kanjeng Rama pangestu panjenengan kula tampilan kula pundi kula dadosaken jimat. Sampun salajengipun pinangan putri dalah pinanganten kakung pinuju sungkem dumateng Kanjeng Rama nggih menika Bapak
maksur dalah Ibu Umi ingkang dan sembah liring hulur kapur perisang murpengrat sahanane kang mawe kuku sawegu sampun salajengipun pinanganten kakung sungkem dumateng Kanjeng Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pundi Bu kok kirang semangat jawabanipun. Kula bali malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Nuwun panjenengan ingkang sadu kinepten para alim, para ulama, para sepuh binisepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyan ingkang utaman. Para pangbating praja prajuriting nagari ingkang kinarya pangayomaning para kawula dasih ingkang pantes sundarsana sumawana sangyaning para rawuh kakung mewah putri ingkang dahat kinurmatan langkung rumiyin ngengeti kita sedaya punika titah sawangkah ingkang pinurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Pramila monggo kita tansah ngucapkaken puji syukur alhamdulillah dumateng ngarsane Gusti ingkang Maha Agung. Dene punapa kula dalah panjenengan sami ngantos wekdal sapunika tasih pinaringan rahmat taufik hidayah harupi kawilujengan sehingga kula dalah panjenengan sami saged ngarawuhi wonten adicara punika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Salajengipun sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga saha para sukapatipun. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sami kalebet tiyang ingkang angsal syafaatipun Rasulullah wiwit donya ngantos dumugi akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang kula hormati, ing wekdal sapunika kula minangka pranata adicara pramila badhe ngaturaken adicara ingkang badhe kalampahan ing siang punika. Adicara ingkang angga sepindhah nggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kalih pasrah pinanganten kakung saking keluarga. Pinanganten kakung nggih menika saking keluarga Bapa maksur dalah Ibu Umi kalajengaken panampi pinanganten kakung saking keluarga Bapa Eri dalah Ibu Tia. Adicara ingkang angka ketiga menika adicara ingkang angka sekawan Maidatul Hasanah ingkang badhe kasampaiaken nggih menika sesepuh ingkang jumeneng wonten Laden Cicir Batu. Hadirin ingkang kula hormati, lata menika rantaman adicara ingkang samudhinaken wonten siang punika. Adicara ingkang sepindah sampun kita laksanaken sarengan salajengipun adicara ingkang angga kalih nggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an. Dene punapa ing wekdal sapunika badhe dipun waos kalian panjenenganipun Bapak Ustadz Dr. Haji Agus Nurul Khawim. Pramila dumateng panjenenganipun wedal kula sumanggaaken. Barakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم